Terus. Gentenan. Wah, Bosil, awak kurang kepenak. Angin pun orang hilang. Alah, engkau tak kayak duit, cuan. Wah, Bosil, koyoke angin duduk. Hah? Koyoke aku duwe alat penyedot angin. Ayo, metu. Enak Meneh. Ha. Bodak sudah habis, lipstick sudah habis. Oh? Ngapain gue? Lah iku kan lipstick mamaku. Hihihihihi. Edan, engkau aku sing dimarah. Ora peduli, bukan urusan gue. Hah? Mbah ora apa-apa? Ora. Makane mbah wis tuwek aja mlaku dhewe. Minggir, aku wis telat, minggir. Woi, minggir, aku wis telat. Mencalkai wong tua iku. Ora sopan. Ya, Mbah.